panggilnya. Panggilnya yuk. Kita Mas sambit. Kancil. Kita sambit bareng-bareng yuk. Ayo. Kita panggil. Ayo. Sambit aja sambut. Bocah. Salah yuk. Ayo. Yuk, yuk bareng-bareng kita sambut ada artis kita yang kita nanti-nantikan dari pagi sampai sekarang. Oke. Akhirnya saat ini juga kita muncul. Yuk, langsung kita panggil. Oke. Mas ada. Ada. Mas Kecil. Mas Sontong. Mas Sontong. Kasih support Mas Rian. Asik. Ayo. Seneng aku garapok. Ayo balik balik. Bikin itu wake. Seto tak kandhani ati-ati bojoku nek nakal sampe rasane nyedak-nyedak ae patile lah. Ada yo arep tak konoke aku wedi masuk penjara kok. Monggo Mas. Sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing nyauri muga-muga gampang golek rezeki. Amin. Sing ora nyauri muga-muga anake tambah. Duk. Dengake kok anake tambah. Kowe karo aku ning desa ngeluh. Ngeluh dalam rangka wali matul urus, Kang. Ha nek dalem daleme Pak Kasmat. Kasmat lho, pranacarane kaya ketoprak kok. Kae wis gak ketoprak saiki pranatacara. Heeh. Kae dulur saka Karangrawa. Didongak-dongakno. Ya muga-muga sak bubare nanggap campursari Sidarkasa. Aduh. Sidarkasa matamu. Lah ora ono apa-apane lho. Jenenge apa? Apa? Nyupalapi. Ana ne nyupalapa. Palapa ku nek Surabaya. Nek ning kene. Nek kene nyupalapi wong mek sithik kok. Iki. Iki nyiret. Heeh. Jen penak. Dang Jaipong. Sing bahaya ku sing Jaipong lho. Ngene. Entekno sego. Batinku aku wegah kok karo kuwi kok. Tanggaku e. Lah iya pro dadi. Kono kidul ril aku lor, loril. Ya tunggale gunung butak ya. Tedak. Dijongan karo Pak Kasmat. Pak Kasmat sabubare nanggap nyu sira diparingi adem ayam penggalih cepak rus kene aduh sangka bilaine. Karo sing temantene sakloron muga-muga atut runtut nganti besok temekaning akhir ya Kang. Amin. Dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Dadi kaken-kaken ninen-ninen pindo mimi lan mie ayam matamu. Mintuna rek. Mintuna mangan mie ayam. Iya. Apa meneh iki sing tamune nganggo jilbab? Jilbab? Jilbab ora gedhe wong sing nganggo cilik iki kok. Ah. Arepe nganggo jilbab karepe Kang. Anakku tak rawe nganggo jilbab. Beda di apa nganggo jilbab? Kowe iku wong tuwa goblok. Iso goblok lha apa? Bocah nganggo jilbab iku berarti wong kaum, wong Islam. Wong anak nganggo jilbab kok ora entuk sebabe apa? Lah anakku lanang nganggo jilbab. Mune iku dak ngomong nek anakmu lanang. Rese kowe. Lanang kowe padha. Lah wong aku ngomong anakku lanang kok. Nggo jilbab ya tetep rae. Aku yo matur nuwun. Heeh. Aku nyambut gawe tekan dindi saiki anakku lanang. Anakmu lanang dadi dokter. Amin. Nek tak pengen jeneng karo pasiene dhewe. Iki ya goblok. Kata pateni ya. Di mana tempat nek dokter kuwi tetep harus seneng karo pasien. Ora entuk. Lah nek ora entuk sebab apa? Wis sini-sini wong tuwa. Lho kok wis sini-sini to? Lah anakku dokter kewan kok. Nduk. Mbok kon kawin sapi njlentak matamu iku. Iya ya dokter kewan apa seneng karo anane pasiene ra itu. Ya tunggale kowe mau ah. Lah iya, saiki dokter kewan karo dokter menungso ya. Pinter ndi? Ya pinter dokter menungso ah. Ora iso. Lho kok ora iso? Dek pinter dokter kewan. Dek iso. Nek dokter menungso, pasien teko ditakoni, Pak Kancil larane napa? Heeh. Larane ngelu mules, mlebu kamar jipuke obat, kon nguntil pal, kuwi mesti mati. Aduh.
Nguntal pil. Nguntal pil ki nek gedhe wong kowe cilik ya nguntil pal. Goblok iki. Lah ya ta? Iya. Kuwi nguntal pil. Lah kuwi dokter menungso. Lah nek dokter kewan ora ditakoni cara apa pasane sapi? Pi sapi, kowe laramu apa? Tahu krungu ngono kene iki. Lah sapi ditakoki ya celentak ndasmu. Ngamuk, kowe aja ngamuk. Ben siji lah sing lakoni kowe aja. Heeh, gitu. Ya njaluk pangapura karo Pak Kasmat. Pak Kasman iki Pak Belong nembe gerah sirup. Sirup. Sing ngene iki lho. Ya kok gak sirup. Tangkep. Tangan ambune sapi teng. Ya bar tak nggih ngobok-obok sapi teng mau lho. Iku lho sing ngene lho. Iku jenenge sekrup. Ah, sekrup lho. Piye kaplok dasmu nek? Gak, sekrup. Ono sekrup karo sirup. Kira kaya ese diombe. Nyundungane panjenengan sami muga-muga Pak Belong. Mas Belong dan saras penyakiten si si krup. Si krup. Hah? Pelet jajan. Oh bener ilatmu cendhek kok. Cetruk. Ha iya. Sing tak ning ngene. Ha itu ape nyusul. Waduh. Eh. Ya didongak-dongakno ae didongakno. Muga-muga ndang mari Pak Belong iso ngibur njenengan sami. Sampun satu bulan Bapak Belong mboten saged napa-napa mlakune ngaten tok lho. Boro-boro iso mlaku. Lho iki apa do nek dineh? Lho. Sampeyan nek mulih omahe kaya adoh men lho. Eh ape plotro? Ape plotro? Boto. Heeh. Ala paling kobong. Bisa kobong lah wong. Dek ngenteni iki nyanyi sik wae. Iki ora didungokno malah engkoe nyanyi. Lagu dangdut disane. Heeh. Sonia, Sonia. Ah, ayo Mas. Iso lagu Sonia kowe. Sonia. Sabun mandi. Lho berarti kemproh kene lek. Mun dikongkon salat ae ora ngandel. Sonia. Di loading. Hah? Ben lunga sik. Iya. Lah ya nyanyi sik kok. Kowe omong ya mubadir iki. Kowe mikir ana aku sing ninggah. MC de ninggah. MC iki apa? MC lho. MC iki apa? MC. M karo sing. Modal singkatan iku. Singkatane apa? MC. Modal. Cocot. M iku prei ya. Kok M kok prei kok? Lah iku takok ya M prei ora. PM ora. Oh berarti gak prei. Berarti suaraku rek romprek iki ya. Iye, ha, ha. Lau. Wis kono ben foto sik. Ben ora kowe omong ya Subadi. Ono ale kene Orjen pinter. Yo ngomong dhewe koyo bento iki. Wah, Orjen pinter. Pinter. Wis. Ayo, ngene. Wis ya, kono ben lunga sik. Jek. Sonia. Wih, suaramu apik kok ora ngedos. Apik kok ora ngedos. Hanyalah diriku. Kaya suarane Firdan kowe. Kaya suarane Firdan yang selalu mencintaimu. Pokoke swara apik iku mesti cedake karo PK. Das. Masamu, iki lho Didik sing kulino. Heh, sing ngendang lho. PK ku apa? PK ngawur iku. PK sing ning nggon kafe-kafe. Sing apa sapa? Ah, PK iku dudu iku. Apa? PK nek nggonku 300 tumpakne nduk-nduk. Pinu? Heeh, melu aku melu. Melu wae sih lho PK. Lho ora. Pala kencana. Kok kowe ra gelem ning ngarepe clablak gasmu kowe. Aja dolanan kabel dhuwit entek. Ya. Nek iki no bolak-balik. Sonia kasihku obat gedeng padamu aku cinta
cahaya dan debu. Aku mau jadi pemerah bibirmu yang menambah kecantikanmu. Sonia kasihku, Sonia, oh Sonia. Aku rindu kepadamu, aku cinta kepadamu, hanya kepadamu. Sonia kasihku.
ning Sonia dirasani. Rasane sapa? Sing di omah. Ya. Wis engko nak wibar dipengin mulih. Heeh. Apa dituku anake? Das. Nggo seret-seretan. Duh, ya, masamu dolanane tak cilik-cilik. Eh tak takoni. Nggih. Wong urip nang alam donya iku kudu duwe pegenan. Nggih, duwe agama. Agama. Aja kalah karo manuk. Oh tak waplok san ya kok. Manuk yang di agama kok kowe ra di agama. Ora ono. Manuk kok di agama iki lho. Manuk ku agamane loro. Apa? Islam karo Kristen. Lah nek sing Islam manuk mbret kaji. Oh mbret kaji. Mbret nek sing gereja manuk apa Kristen? Kristen. Iku manuk gereja. Manuk apa sing ketiban jenenge mati? Manuk apa gak ono ah. Manuk gereja iku. Lek iso. Lah ketiban jenenge ra mati wong manuk cilik semua ketiban gereja. Lah manuk apa sing betah ning Banyulan? Oh, manuke pakmu. Ora ono. Pakku wong e gak iso lapo-lapo e. Dan ora pakmu, manuk kowe di manuk. Ono wong wedok di manuk. Ayo. Manuk cekungku. Ora iso. Manuk Srimbomba. Ora iso. Lah manuk apa? Manuke wong Daud. Betah ning Banyu kuwi. Manuke wong Daud. Lah iya rek. Salahe kowe. Mati kowe. Ya. Manuk apa sing ora iso modot? Ayo. Manuk apa sing ora iso modot? Ora di manuk ya. Ora ana manuk ora ana. Ora ana. Berkuku. Dudu. Lek kok dak. Dak apa? Kene wong Daud. Daku gumdra gak iso ana. Modal. Iki perkara manuk. Iki perkara kewan. Iya. Kewan apa? Berarti iwak. Iwak roh. Iwak apa sing metune bulan Agustus? Teri. Dak. Tongkol. Dudu. Banyar. Dudu. Lah iwak apa? Iwak lomba-lomba. Lomba panjat pinang. Ana lomba karung, lomba karung. Iya ya. Iwak. Iwak apa sing mangkelke ning ati, modiar ke. Oh. Iwak apa sing marai mangkel ning ati? Ya. Ora ana. Ana. Lah iwak apa? Iwak ejek. Apa iwak entek segone ejek. Mangkel atiku. Iwak entek segone ejek lho. Iki ana kewan iso kiroah. Kewan untungmu kuwi ana kewan iso kiroah. Tak kowe gak ro nak aku ro. Lah kewan apa? Iku serigala. Eh serigala iso. Serigala opo namu? Ahu. Udu billahi minas syaitonir rajim. Eh saiki iwak apa sing iso marai ngaji? Oh, kowe salah e. Iwak lanang. Ora iso. Iwak wedok. Ora iso. Iwak apa? Iwak paus. Paus apa? Paus tat. Ustaz. Kowe salah sing gale ya iso kiroah. Ape bongkok. Wis ape bongkok. Ya. Kok paus paus tat iku. Dongake kancane rek ape bongkok nek ape mati mati yo sik. Lho gak kowe mati keri karo sik dhisik. Enak, enak mati dhisik. Lah kowe nek ana cah wedok ayu ndak emane man. Iya. Mati keri wae mati keri. Wis seneng mati keri. Iya, Jos. Lah sing mendem kowe sapa? Lho. Lah sing mati dhisik wis bar rek. Sampai mendem gue wis mati sih. Nah aku rasa mati. Kulo nafsi ndek kotul maut. Apa kuwi? Eh, aja jujur-jujure. Ora mudeng kowe. Rek kulo. Kulo nafsi ndek kotul maut kowe ora mudeng. Lek kulo nafsi ndek kotul maut ki apa? Aku dhewe ora mudeng kok. Malah ketakok aku. Iya, ampun rek iso. Dongakno karo Bapak Kasmit. Kasmat. Eh, aku bonot. Durung ngerti sing duwe omah. Oh, alah, ngetarani sing duwe omah gampang yo Kang Kanjil. Piye? Angger sake mondol-mondol ya kuwi sing duwe omah. Heeh. Tompo buwan. Didongakno Pak, Pak, ya. Pak Kas. Sing ndi wonge? Tak dongak-dongakno iku imbohe 50 yo. Oh, alah, Kang, Kang ya awak Gusti, kowe iki dagelan kondang yo duwe jeneng. Lho, kok trimo nyanyi apa ndungake kok njaluk 50 le Kang Kang. Ayo. Koten iku ndang dileki go Pak. Aduh. Padha ae lho. Ndungakno monggo sareng-sareng do selawatan nggih. Oke. Nggih, sing nganggo jilbab selawatan ben tok gampang golek rezeki. Heeh. Sampeyan mulai nyandung rezeki. Amin. Sing nom-nom cepak jujune. Sing tuwa-tuwa panjang yuswane ado saka bilahine. Amin Allahumma. Asin. Asin untukmu kono. Amin. Lah ya amin. Omahmu ne asin nek kowe pengen bosok iku apa? Amin. Eh, omahmu ne asin nek. Salah iku. Sing bener amin. Omahmu ne asin nek. Lek. Lekmu. Ayo, jangkak wae, Bro. Ora nganggo iki gak iso mandek.
Ya. Manual ya mantep iso ya. Iki nganggo deski. Dinganane nggowo campur sarine dheke ki apa? Dracula. Dracula ya. Kang. Ayo. Ya. So, ayo kowe sik. Salat tuwa. Mah, mbok kono. Kowe sik ah. Tak tak bayar ya. Iya. Emelo aku. Iki ngancam senengane. Salat tuwa, salah. Aduh gak apa. Nyanyi aja fales. Nak Iwan boleh fales. Nek Dul boleh sumbang. Nek Sandal minta sumbangan. Kan ape. Yo. Usulatu wa. Sak ngono. Salatu wa. Salamu wa. Nah, salatu wa, salamu wa. Ala tahu Rasulillah. Aduh. Ceto. Ala tahu matam bosok. Dan piye? Ala toha rasul. Toha mangan tahu. Goblok eh. Salatu wa salamu wa ala toha rasulillah. Salatu wa salamu wa ala yasin akabibila. Sugeng siang bapak asmat engkang napa ngrekehi sing hormat jakno dirungokno jenenge kasmat ora asmat apa upine bosok apa jenenge kasmat munimu asmat e lho sing ngomong kuwe ya asmat jenenge iki kok asma iku penyakit apa piye jenenge kasmat ora asma. Ya wis ah. Kuwi tuku kentheng nggo gawe apa? Tuku kentheng nggo gawe nggih apa apa? Nggo gawe omah. Oh, nggih gawe. Sing gawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe omahe Pak Kasmat. Lah nggih Kasmat ya Allah Gusti. Samelku ya Allah, bubuk nggih mboten apa-apa jenenge wong tuwa iki sakniki pun sudo. Ora sudo. Perkara ku pengen ditutupi jilbab. Pak Kasmat bu kula wau nggih kalih bungkus wati nek ora kliru nggih to. Kaswati. Darwati lho kaya ora penting ana dingne gene. Kowe tuku Darwati. Darwati. Kowe tuku pring nggo gawe apa? Tuku pring nggo kandang wedhus. Wedhus gedhe wedhuse sapa? Wedhus gedhe wedhuse Pak Kasmat. Pak Bindo Pak 50an 100 Pak. Didongakno. Kowe tuku kurungan nggo adah apa? Tuku kurungan nggo adah manuk. Manuk gedhe manuke sapa? Manuk gedhe aku gak wani. Aja teko mari. Aku wani, aku goblok. Kowe wani ge. Wani. Yo. Tuku Pak Kasmat. Tuku Pak Kasmat to. Aja ngamuk nek setro. Tuku kenteng. Oh, nggo ngeprok ndasmu. Tuku kenteng iki ngeprok ndasmu. Lho. Dang. Iki belok setruk iki gara-gara mbak. Kowe tuku kenteng nggo gawe apa kaya aku? Lah kowe tuku kenteng ora. Kowe ngomong kaya aku mau lho. Iya, asu. Asu. Karane wong rek asu. Asu ku apik goblok ku. Rek apik iki piye? Asu ku singkatan. Asu kanggone wong Islam ditandak najis nek dipangan iwake. Haram. Ah goblok asu nang kanggo kancil singkatan. Katan piye? ASU. A. Aku. S. Selalu. U. Untukmu. Asu. Asu ya singkatan apa? ASU. Apa? A. Agama. S. Suci. U. Utamakno. Ngomong sapa? Ngomong sapa? Ayo. Kowe tuku kenteng mbok nggo apa? Tuku kenteng nggo gawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe omahe Pak Kasmat. Ya iki kenteng.
Kowe tuku pring mbok nggo apa? Tuku pring nggo gawe kandang sapi. Tapi gedhi sapine sapa? Sapi gedhe sapine Pak Kasmat. Yo. Iya, ora kono. 50-50 ora metu. Blas. Kowe tuku kurungan mbok nggo apa? Jek tuku ndek apa? Ndek lho. Wong aku durung tuku lho. Urutane iki kowe. Lah iya, sing muni aku tuku kurungan iki sing muni tuku. Ya ampun. Tak suwawat iki. Eh. Suwawat iki kengko. Oh. Tak kowe disawat iki yo nyoh ngono. Lah. Tuku kurungan nggo apa? Tuku kurungan nggo ada manuk. Pediar e. Manuk wedi manuke sapa? Manuk gedhi kurungane ora sedeng. Lho endah. Lah manuke sakuwe kurungane semene iki ora sedeng. Heeh. Lah manuk sakuwe kurungane iki ya sedang-sedeng terus. Heeh iya. Dagelan iki jenenge sapa? Dagelan iki jenenge Kancil. Lemah cilik jenenge apa? Lemah cilik jenenge Krikil. Kotoran irung jenenge apa? Jenenge Upil. Sing dodo ning dodone penyanyi jenenge apa? Dodo jenenge Pentil. Lah kok botak ngono? Ya salahe kowe, Mak. Goro-goro ngono aku terus. Apa nak gone dodone penyanyi jenenge Pentil ku saru? Uyuh. Ngote. Apa apa, Mak? Abune, hah koyo sabun. Sabun dip-dip. Sing ning dodo jenenge Mote. Lama nek cah wedok metu bengi jenenge. Iki cah iki dodo. Kowe marahi gak parian goblok ngono. Parian piye nek goblok iki? Iwak bandeng coplok matane. Lah terus piye? Picek ta? Lho. Ora moto, iwak ora duwe moto ora picek. Oh iya. Aneh wak, apa sedikit-sedikit? Saya nyanyi dangdut, aku nyanyi campur sari. Ini dangdut pangan aku nolik. Ah, campur sari pangan aku berdoae. Alah Raisa, aku kayak putus cinta mas. Lagunya Gary. Mas, gawe nau. Gawe nau apa? Citorondo. Aku gawe nau. Aduh, nah, gawe nau anak lah ini. Matam suwek. Yo, putus cinta. Lagune Gary. Heeh. Engko aku lagune anu Bleri Celurit 5. Dori Celurit Peso 5. Lah saiki jelek. Lah Celurit Peso lan semene, iku Celurit ae. Ya. Hei, wong ayune cah iki. Heh. Ucil bab. Iki soben muga haji. Nak kowe ya muga hajinyan. Padha. Ini om, jelek mau. Lagu ini penganten. Yo. Monitor. Jelek. Sudah terkenal di mana-mana, menanam nasi menjadi bubur. Kalau tak jadi, apa rasanya? Tulang menangis di dalam kubur. Asik. Suasana hatiku sedang berduka. Asik. Gara-gara cintaku diputus dia. Bukas
rasane siramu digawe loro ora urung saiki nek dadi rondo malu hatiku hatiku masih dapat ditahan ae ae tapi namaku jadi omongan orang pungkasane siramu digawe loro ora urung saiki nek dadi rondo nanging telek telekmu dhewe ana dangdut ta teko si Jorondo le kowe lagu apa dangdut aku campur sari sak senengku ah balah iki lho gak teko si Jorondo ki ala gadis Malaysia oh kuwi kaya iso-iso gadis iso wis lagu barang dengat takon aku aduan nek lagune mbahmu sing wis mati wae iso kok. Lagu mbahku apa? Ya, ilah. Mati ku. Oh. Lagu Malaysia. Oh, gadis Malaysia. Ayo, iso mana? Nek iso rokokku tak jalo lho. Bayamu kowe wae rokok piye? Bo ora sampe-sampe blas. Alah. Emong untuk sampe enggak? Mbah. Maju rene. Piye to? Sing nanggap mriko kok. Jenenge lek pengen nonton cetoke ngajeng Bu. Apa sok nanggap dhewe ya Bu? Gadis Mali. Gadis Malaysia aku sing ngadep rene. Nyolo. Eh kanjel ya pe mati mosok enyah lho. Power. Ayo gadis Malaysia. Ha. Malaysia. Jangan kau tutupi. Cek. Nyanyi jorok jangan kau tutupi lo nak ketok terus wong gue bojomu ra mbok tutupi malah dilubur laler lah barang weke bojoku ae ora weke wajahmu sayang dengan 10 jari baru pertama aku melihat gadis secantik kamu berparas melati di sanggul cinta berparas melati yen kula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe loro ora urung saiki nek dadi rondo Dangdut aku iso sambur sari. Ah, tak kei lagu sing ora iso teki sida rondo. Apa? Rebana. Rebana ati nabi dunia kasana. Wa fil akhirati kasana ta wa innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mati ku. Lagune Makadir. Alah, kok iso? Iso. Aku pinter gak Makadir. Makadir ning ndi? Den Mas, sepira Mas? Ini pira? Ini gonmu. Magadir la ilaha illallah wa inna ilaihi raji'un. Kowe tak dongake mati detail pentil. Detail kancil. Kancil pentil. Magadir la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Iki lho ngrasani. Ini kancil lho pentil mung sing dipentil aku mrene ngono. Oh iya. Ya pendel sakmono dongore sepira. Agadi. Yo, agadi. Wah, ora rada teko sedorondo kae. Iso. Wis ora iso. Magadi. Magadi. Sao. Sao untukmu.
dagelan maka diri dagelan ono salah sithik gak apa-apa. Maka diri akal bilala. Maka Arjen lu goblok. Magadir ya kel milala magadir bisa milala magadir ya kel milala magadir bisa milala magadir bisa bila hayati magadir kas bakal hayati hayati magadir kas badal aya magadir magadir pian mulo sriramu wis tak aturi golek bojo sing kresna welas sejati pungkasane sriramu ati gawe lara urung asekan celape bongko nadane padha dari awal nyampe Makadir padha kabeh iku to nek menawa padha neh ya mek penyanyi sih ya ana panyunan apa caping gunung ayo kene caping gunung wes wes sik iku wedi to wedi ngendelik terus lho iku kan jebaliti balita balita lak gede wong gak cilik kok. Coba jaluane caping gunung. Bu Emma lo. Iki lo miku. Pasosane kok ana rogo miki. Anyu beto ae lo. Tak kan. Iku wale. Matane bosok. Iki ketone mbone wis dibubari. Delok. Ape mabur ngene ya. Penyanyi iki nggone wis dibubari. Nek ngono. Penyanyi penyanyi dek dripet bladen kepale lho kok gelo aku se ana brengos kok pindah kene iki lho kowe aja ngono lho raimu raimu ndi raimu ndi kowe tau tumon raim mlethek ta iki iso se nek iki brengos mon ten kentekan kene aja ngono kene lho kesuwen goblokem benelek nisan ana arti wong ganteng senenge dalan pengintik terus lah ngintik bolong aku ciu geger ae goblok es krim es krim mampu es krim tanganem lho bae dan iki goblok tak wedhi sik ben cantik. Asik aku bagus, asik aku bagus. Walah gobloke, gobloke. Sing mesti mikir lho. Cukur ora pas ngono. Cukur wis apik. Enge ya ya. Ya ya ya. Sing ngene iki, iki critane bar. Kambo keploki terus to, Mas. Iki wis dadi keplok. Ya iki kan udan. Keplok iku. Nggih. Udan jenenge belung ora aku. Perkara iki. Kene ngopo sebabe kok ngene? Kan bojo sampe bledek sambar bledek lah terus iki aduh alon-alon aduh alon-alon ah motong kok kasare ra umum lho cukur ora mbayar geger ora umum ya aduh ora ngono Mas, sepatumu iku ora kanggo kuwi. Bayaran lho. Bayaran 175 itu. Ora ngono Mas, pesan pedes napa-napa? Lho. Pedes napa-napa? Iku Mas Adil, ambil. Salah. Oh, lah pas persis iki. Tak koyo mentok ora anu. Mbok jajan mlaku ngono ora nganggo sepatu. Ora nganggo sepatu. Muga-muga danyang kene nyeseni sikile ngono tenan. Nyanyi dik ngene iki yo payumu kapan? Saiki wis cantik. Ayo. Dek kenalan sih. Kenalan, Mbak. Oh, kenalan riyen. Asline mboten sondong. Asline sinten? Dudu sing rada. Sing rada keren. Boy. Wis. Apa? Mas Boy. Ya Allah. Sapa, Mbak?
Boy. Oh, aku pun bintang film. Napa? Bokong ketek. Iki ya Reva. Iki. Oh, Reva bintang film. Enggak. Gua ngubah kucek lho. Iku Reva nol. Asem iki. Reva nol grupku. Lah Reva nol. Ayo. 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 Ayo nanti. Asmane sinten? Hah? Dereng kenalan lho. Ayo Mas Boy. Hop. Kenalan riyen nggih. Tiket Nusantara, tapi enggak nggawa C. Tiket Nusantara. Heeh, enggak nggawa C. Ora, kok nek nggawa C dadine. Picekek. Aku Al. Al apa? Ora, Al anak langit. Lah apa? Almarhum. Almarhum iku mati. Iya. Wong ngene yo, pegel aku. Pengumuman pihak bisa kene iki nggih. Nggih, tamu mriki dipun aturi wonten pihak besan. Mriko wonten S2. Maksudnya piye ta? Piye? Pihak mriki ajeng besan wonten gene kagungipun. Aja S2. Mboten. Durono dak rono nek lare pamet lho. Monggo-monggo. Monggo. Sing besan mriki badhe nderek besan teng besan kakung. Wonten besane besan kakung. Bareng kalek mencolot ngono. Heeh. Lah iki sik nyanyi apa ora? Ibu anter men. Oh iya. Alus ya kudune ya. Nek pianten putri niku kudune alus. Niki sias nyanyi. Cape. Sinten sing nyuwun cape gunung kau? Wis ora ana wonge. Wis ilang. Wis ilang ora sadi wei. Nah, terus cape gunung, Bu. Sampeyan lagu napa, Bu? Ora sida, wong ora sida. Cape gunung sampeyan apa? Cape gunung sampean jaran goyang jaran goyang cape gunung tuku kaset dhewe Bu. Ayo sampun ayo Mas cinting Mas cek Mas dibawani sik nek iku kan langsung cinting ah di selindu ayo sabun dulit saben bengi oh saben kuwi anggar kaliyo aku sabun dulit gagah ya aku tak meneng ae iso kok ngarepe tok oh mboten sios jam setunggal nggih mboten sios jam setunggal mengke mangan es tum rasi do kasihan ya lho sabun Joko tekan kono tok. Adane lanang e, Mas. Saben bengi nyawa yen memajang amanggo janur une tak kudani di nek penyanyiku engko mulih terus mlakune ngene terus piye adi ayo balik nang sik ngono sik nek berdo dak ketutu yo, gak juta. Nah. Balani ngono mau. Nek kowe sing koyo mau, gak gentung, gak ana kowe. Iki nyekeli apa to? Ayo. Oleh kabu. Ah, balekno nek balekno. Iki sing jenenge entuk rezeki. Jajal nek miringe rono, baleni Mas. Durung. Pas aku siap-siap. Eh malah enak goblok kok.
kudu iku 700. Oh iya iya ora apa-apa. Tembang wae wato. Iki anake sapa rene? Aku tak golek anak siji. Gulo. Padang lho. Padang. Copita. Paci mriki. Kowe kopoken ngono. Pacitan Sarwi. Sarwi modar. Pacitan. Sarwi. Kok ora toto blas bener nek jenengmu kancil nyolongi timun kuwi. Paune nyolong timun saiki nyolong tenggas. Panas. Udan. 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 Piye udan? Udan. Panas. Panas. Aling-aling. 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 Jengking. Danur. Taping. Dayo jemput taping. Janur kuning. Benung. Ya wis. Nadyan wadon sarto lana. Minumane banyu bening gas none nang ayo datangnya lintang terus
dari sawah turun ke kali. Dari mana Mas Kancil datang yang bikin bikin gak cetobas loh. Dari mata turun ke hati gitu. Hati. Hati luntukan kene. Jajan nek mane? Lah aku gak. Aku. Jajan nek mane? Wah, ora. Jajan. Ora mukrim, ora mukrim. Ora mudeng eh mukrim. Awan-awan aja goreng kopi. Ora ngerti larange gula. Dadi prawan dik aja dolan bengi. Terus. Nek dolan bengi. Gak dirogoi Joko. Wong gurine mek i kok goblok Joko. Godho grontol, kayune jero. Heeh. Megal-megol gegeden turi-turi putih. Parek amun mlebu iye ta. Ana godhok grontol kayune jero, tibane kok malah padha. Kaya padha ae. Piye? Mau parian piye? Goreng kopi, awan-awan aja goreng kopi ora ngerti larange gula. Terakhir kok tiboki sing ngomong sapa? Ayo nyanyi dangdut. Sik. Apa? Teh dandani mau durung rampung. Aku bapak no. Lah kan wis wedaan. Iya. Saiki nang lipstikan. Ah, lipstik aja karo melek. Ya merem. Karo merem. Ya merem. Merem. Cantik tuh. Sing dine sing durung. Merem, merem. Agek aku. Ono lambe tak mau nambani. Bagong. Apa? Apa mau? Anjen apa mau? Yo persih Bang Bali. Sing ngakon ngadeg sapa? Aduh. Sing apik. Lah eh. Aduh. Aduh, Cil. Terus ah. Heeh. Pengigae ku mau bokong mloro. Heeh, ana sing ganjel. Aja jajal aku. Nggih. Aku jeng petok vitamin. Ana sing atos, Mas. Aku jajal. Mandep rano sik. Mandep rano. Mandep rano. Kene megaga. Merem, kudune merem. Tuh kudune merem. Kan njaluk pangku. Njaluk pangku to? Njaluk pangku ayo saiki gentenan. Tak ambung ya, merem kudune merem lho. Merem terus. Sik tak ambung, sik tak ambung sik. Bibir. Piye rasane? Eko, sik. Eh kowe kok. Aku. Masyaallah. Rupaku. Bocane rupam yo koyo telek kok yo. Aku. Delok pangku. Kowe tak pangku kok yo. Sik, aku di pangku. Kowe mau njaluk pangku sandong bokong mloro. Heeh. Aku nyang jajal aku. Jajal aku. Ana rasane opo gak? Ora ana. Ora ana rasane. Nek gak ana gene. Lah nyene ora ana rasane ah. Tapi iki linggahi bocah dolan kok. Lah ijam meteng kowe lele. Tak kira aku tuh wis siap-siap. Jebulane ora ana rasane. Ora ana rasane. Tano. Ora ana. Bocah dolan kok. Ayo, pisan kas. Gak ana riyo kono rogo Mas. Aku tak pencilakan karo. Nah, ayo. Sing nyanyi Abang. Wong kene yo sayang. Reok Ponorogo. Kaya wis aku ne. Tenenge ngono karo. Tenenge. Ora sah sing ngejak patak warak ae. Iku je. Aja mbok-mbok ambum renek lho. Are Reok Ponorogo. Mosok reok ngene to. Lah kan siap-siap arep joget. Ayo, Bro. Reok Ponorogo. Edoh. Arjune njaluk ganti iki. Tanggapan laris lho Arjun kaya jek. Kerumunan iki. Cici. Tanggapan laris Arjune jek ngene terus. Kok kaya meneng ya do mesti klopo. Kowe iku do meneng ora do ngoceki klopo.
Pok pok pok. Iki apa rek diucap? Matii. Dewe. Tak kira ngethel kok. Iki dewe-dewe iki. Dadi Gus. Aku paling adem. LI. Eh. Denmark. LI. Denmark. Denmark kundi. Flores Marang. Demak. Demak arek Denmark gayamu. Rodok keren Denmark. Ora keren iku. Lebeh. Aku malah Kolombia. Lah apa? Kulon, kulon ketitang. Aliombo. Ayo. Semoga Kang Mas Joget keren.
cilik ning iso koprol teng pindho. Jajal gendong aku kuat ora? Gendong aku. Orang kan piantone Mas Gandil kan cilik, iso koprol wae pindho. Jajal gendong aku kuat ora? Gendong arep ndak kuat. Arep. Dino, gendong aku mbok pondo ngono lho. Jajal, jajal ya, aku digendong ya. Ana lima mas. Ini. Mau kan koprol kan sampai bini jajal aku digendong. Kurang ajar kowe. Udul ngono. Teng empuk penak to. Empuk apa atas ora apa-apa. Iku balung-balung bloko mbok. Aku dak wani nek iki. Alas iki ya, milih sing ndi, Mak? Milih sing gering ae, gering merah kanggo. Goblok. Olele. Cito gendong aku pora. Wong kowe. Ning kene. Cito gendong aku pora. Rewet ah, mengko gendong. Tak kan gendong sik ya, Mak. Ketek mu saltone enting men jajal tak kan gendong. Kape. Pak Cito. Penyanyi minyake murahan kok. Inoi. Inoi. Kecem. Dia melok juga tak? Aku jalan gendong kok. Gendong lu mau gendong kok. Piye tuh? Tengok aja tiba-tiba ke yo. Ayo. Wani piro? Pae. Lah yo wani piro, Bu? Wani piro, Bu? Ora ana pakane. Ya mah. Ya mah gawe are. Nambuh gawe are. Tenang, ambune tenang. Goblok iki. Aku kan mau dhewe. Alhamdulillah aku entuk iki lho. Lagu tak matane, Dik. Kok entuk ora? Alhamdulillah, 40 juta. 40.000. Tuan rumah Mas Badrun CS. Badrun minta lagu kado perkawinan. Karo apa nyawang setan. Nyawang setan apa? Kado perkawinan nek separo aku. Kowe karo aku. Oh.
Condong, kowe karo aku njaluk pamit. Iki benten keluske karo Mbak penyanyi. Oh iya, heeh. Sadrenge nyuwun pangapunten. Ora krana kawula kalih Pak Kancil menawi wonten donga-donga kabeh ingkang mboten peranane pengalih panjenengan, kula minangka mangsa lumrah ing pangapunten sadrengipun. Langsung dilanjut kalian musisi-musisi terkenal kula kali Mas Kancil nderek nyuwun pamit utawa undur wonten ing jaman kelangsungan. Matur sepadu Mas Kancil CS kalian Mas Sodok atos-atos sampai jumpa. Dua wilujeng selamat ya sampai terima kasih, tepuk tangan dong, tepuk tangan dulu, tepuk tangan ya.